Wah. Mas Wawan bertugas ngene iki, guys. Mantap. Aku ora ngewangi ya, Tok? Nggih. Ngewangi ndonga ya, Tok? Oh, sih. Wis pirang-pirang sasi nyuci-nyuci sumber ya, Mas. Seneng ora, Mas? Iki 7003 anggo jame 72. Langsung iki lagi tekan, langsung dikumbah karo tukang cuci Sugeng Rahayu yang sangat teladan. Wah, itu dia Mr. Yanto. Wah. Mas Yanto saiki duwe pegawai, guys. Anyar kayak nang jero kae. Ngresiki jero apa? Oh, nyapu. Jenenge Mas Wawan. Engko ketok ya. Kok ben do ngerti tukang cuci baru Bu Sugeng Rahayu. Mas Wawan kok nang jero wonge. Oke, kernete Semar. Soalnya aku jamnya pitu loro. Super panut, kernet Semar, kondektur Marijan di nanti. 7003. Yono Citra Adilancar, guys. Citra Adilancar. Wah. Bales. Nggo watu. Wah, jangan nakalan ya. Wah, diganti. Wah, langsung mantap. Dianto nang jero. Mantap. Dikumbah di. Ora usah. Kumbah dikumbah. Hey, bro. Nek kurang resik diseneni. Cepat kubah. Oh, telu aku jamnya 7:00, guys. Yanto bertugas ngene iki, Yanto nek bertugas. Wah. Mau padha bar rembugan togel ro aku ya, langsung bertugas ya. Senani mal. Tinggal lho, Mas. Ayo. Ya. Barengan mereka. Aduh. Wah, guyu sik nang kene guyu. Yanto bertugas, guys. Iki sing nang jero Mas Wawan ngresiki jero. Ah.
Febri uang tujuannya Sinar Jaya. Nanti diganyang, mantap guys. Dino iki nganggo jam 7.00, nanti diganyang, mantap guys. Nanti diganyang, mantap guys. Wah, umbah pinggir Mister Yanto. Tuh Febri wis ngresiki kabeh. Josh kayak saya bertugas ya Febri. Burine urung e. Buri. Masa ora dilap. Hah? Masih ber. Ngeles. Ini lagi guyung. Guyung. Masih bersih. Wes, Jan. Hancur. Wes. Wes toh. Lah kancamu ndi mau? Ditinggal. Oh nyapu, sini nang jeru. Pawan yang dimana pawan? Sini nang jeru mas. Lah kowe piye? Ora ono montor? Gak ono montor. Nganggur iki. Nganggur. Ora oseng-oseng iki. Ora. Oseng-oseng wis ora. Wis rampung ya antoy. Dono ah. Mari ngenteni pawan metu iki. Ono sine lagi ngresiki jero nyapu. Oh, Sinar Jaya. Oh, kayak Wawan ya, ben weruh rupane to. Nah, ini wajahnya Mas Wawan. Nah, ini pasukan kebersihan iki pegawene Yanto. Waduh, kebulet kan kene, guys. Ini pegawene Yanto, guys. Kelas dunia guys. Ini namanya Mas Wawan. Nah, ben kenal, mau ini udah kenal tau ya. Ben subscribernya udah kenal. Masuk. Mas Wawan bertugas ini guys. Mantap. Wes Wan? Wes. Rampung? Rampung. Wes rampung. Wes laren saiki? Leren, yo siap. Oke, tintani Mas Arjono kae lho. Yo ya. Wis cukup guys, aku tak sambung neh. Nek ono video-video berikutnya, oke. Okay? Iki sementara yang ada baru ini. 90 ora ono, onone 72. Tapi kanggo bise 03. Oke. Okay? Tak sambung neh. Iki apa iki? Kempel. Nah, terus kempel apa? Sumber jero ne? Ya. Oh. Yo. Ngene pitu loro. Ya, oke. Ya, Mas Arjono. Ngepel jero saiki, guys. Jero ne dipel barang. Mantap. Gua tak video ne. Wah, Yanto lagi mencuci bagian dalam bis. Yes, Yanto bertugas ngene iki, guys. Wah, ngepel. Wah, kerja keras demi keluarga ini lho. Aku ora ngewangi ya, Tok? Nggih. Ngewangi ndonga ya, Tok? Oh, si. Wih, apa tak? Biar wangi. Banyu sakti. Wes rampung. Beres. Rampung guys. Pekerjaan sudah selesai. Mas Pawan ini sudut-sudut kayak. Ini tukang cuci yang baru ini guys. Wah. Wes pirang-pirang sasi nyuci sumber ya mas.
Seneng ora, Mas? Ikhtiar. Hah? Seneng gue ikhtiar. Oh iya, masuk. Mantap. Wis, rampung, guys. Sesuk meneh tak video meneh. Wah, kayak ngarep kayak lagi di anu karo yang gue rampung. Sip. Ojo lali di share nang kanca-kancane. Di subscribe karo di like. Nek seneng, ra seneng ya ora apa-apa.